bokno. Lah nek kok tak bokno ning kono dokter. Sing senanan. Oke. Apa-apa sesuk ben digolak. Golak iki. Ayo. Gitu.
Aku yang duwe, Mas. Apa? Ciro lu. Sas. Ciro lu. Piye? Ras. Ono mang piye balani balan sae. Galah. Langsung ndak balik. Yo, wis. Gandungmu kepengen. Siji, loro, telu. Sas. Alah ora Ora gumun. Iki lho. Ciro lu. Tigas. Dana. Lah balik je. Kecomani yo. Digas. Dana. Ngono bareng langsung. Jejer. Komplit. Iki lho Tran. Ciro lu. Danga. Iya, kenapa sepelak? Sepelan dari dhuwur langsung. Ayo, wani. Bobo. Sawangane jawani ora kowe? Ini apa? Maju kelakon. Kowe nggo ngarep. Aku sing kok kene. Ngawasi, Mas. Kowe wae yo. Langsung tak sikat matane. Oke ya. Gop! Kaget aku. Persiapan. Berarti ewangan iki. Persiapan sebelum hujan. Sedia. Godhong gedang. Tak keprok payung. Payung ngene wong ketoprak godhong gedang nah wis ayo. Dojate yo ora. Ayo. Kapan iki? Ate ana sing tatonan. Di iki ya. Weh, jadi kereng. Tatone cah. Apa? Kuburan. Dari kuburan lho. Atau kalau kuburan didelah. Yes. Yo, mayit. Yo, kuburan. Hei, aku kira jumlah tatonan lho, Mas. Dri. Tatonan rupane putih. Wedi. Wih, ning kene. Yo. Kene. Yo. Kene ireng. Yo. Kene panu. Yo. Sing isor ireng. Apa? Tato. Pentil. Wes. Go. Hey, sini. Dari. Kenapa? Ora kok mesti kowe kan biyen mlok ketoke genting. Ana apa? Membawa rapi yes. Ayo. Sunate mbok kondi. Bojo anyar nek. Ayo musa isi. Tau iki ketoke ganyangan 3 2 ati. Sing ndi? Iki. Eko. Lah iki. Ayo, Lah ga. iki. Ga menyedhi. Tenanan nek. Aja nganti kalah dadi prajurit. Kudune. Sing kereng prajurit matu langsung sikat cias. Aja kok disikat. Dijotos iki aja langsung tendang dasi. Pancal jagane. Iya. Kowe iku goblok. Lah jarene langsung idone sak cerut nae. Sing mbok gatem kancane dhewe. Sak kudune. Sing mbok pancal kancane Lah dhewe. kudune. Musuhe. Ora mbok kandhani kok. Seneng amanggil budal kene kena korban terus. Ngandane yo. Mlebune yo ning kowe lho. Lah iya. Alhamdulillah rong dina oleh 400. Matur nuwun. Nek ditakoni muni 50 gak. Sedekah. Angel wong. Ketika bumi. Wes, Besok awake ngunduh-unduh, Mas. sapa? Dodo jagung. Iya. Punya rutang 1 juta. Ah, iya. Oi, oi, Mas, meregawe perangan iku ya perangan. Nek jenenge nganggo senjata iku prajurit sing licik ya kowe. Perang iku sewu cara, Mas. Heh. Perang iki sewu cara. Lah tapi aja nggo senjata no, Mas. Lah kowe wani ta ora? Sapa? Kowe wani ta ora? Nangis. Hei, kenapa nangis? Waduh. Sira
Weteng ngemules. Ora. Kangen bojomu. Ora iku. Lah apa kok nangis? Ya Allah. Lah apa nangis? Ora ngono. Kenang apa? Ayo ngono kok. Apa? Aduh ya. Apa cecak? Kenapa? Ora. Batane. Kenapa? Sikilku tindakan kasih. Ya ora ngerti kok. Lah aku kemotan. Laro tenan iki lho. Ya sing lucu ya ora tenan iku kok. Ayo. Tenan. Wes. Kene, kowe ning kene buah apa ora? Ora. Lah jongo menjie gerang. Lah kowe ning kene yo melok mangan, yo buah. Salah, salah. Kene. Ane bocah. Aku ora mudak. Musuhe ning kene. Aku ora ngejak kowe. Ayo. Mak sampe, mak sampe. Kenapa? Malah muring-muring. Wong perang anak batu ora ora dipancali iki perang. Maksudnya bar iki kowe menang. Menang apa kena jadakku kok. Urung giliran Kowe manggon ndi? Kok kono ngisar. Ora nek bature kok. Aja ning gurine kok. Siap. Kok Elekan kae iki kok. Duduk sing apik. Kok ngarepe kok Jawa? Sampe sing iso njongok kowe dhewe. alah. Iki wis tepak goblok. Kowe nek ora tak contoh. Kabeh mundur kene kok. Iya. Yo, model kaya begang ya. Kira contoh, Pak. Ora mundur, Cuk. Kok sing Kok acak mundur ah? Coba di sini. Pecah. Aku lagi seneng. Masa ngono nek kampanye. Lara tenan iki. Agak iki ora perang ada ora embak-embakan aku lara tenan iki. Betah lah. Ya, aku kur kosan neh iki. Oleh sar. Ayo, musuh kowe lek. Kowe lek kowe kok sing gini. Contone sar. Contoh nih, kasih contoh. Asal. Nantang karo aku. Bapak Ustadz Jeffrey Jaludin. Kowe iso piye uluk pertama uluk salam. Assalamualaikum Oke. warahmatullahi wabarakatuh. Terus salam. Muslimin dan muslimat Ya. ingkang kula mulyakaken. Innalillahi. Aku dadah. Apa iki, Mas? Dadah. Sorban. Sorban. Mosok serban tulisane kok Uria. Lah kudune. Ate ana tulisane ngisor jangan digantung. Lah dalah. Ate nganggone ning kene. Taruh. Ngene. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tekan suara. Sana semawon. Sana semawon. Nek disiki ya. Kene. Kowe nek nang kongguri kok tema. Malah kaya wong ngelek. Terus. Anak bola ya. Tema. Ayo. Siap. Iya. Oh!
bocah iki bocah cilik lah wetenge. Wetenge gene wetenge ndi? Wetenge ndi to? Kesel. Kesel. Yo. Lah ada lama kaya nyusu barang. Berarti ra ana yuyune. Ana supite ah. Sing ndi? Lah iki. Eling terabang. Mlebu rono. Musa. Mlebu rono. Oh, siap, siap. Siap. Yo. Oke, langsung. Kene ya. Caci bono rontok. Mangek. Napas buatan. Napas buatan. Mati. Wes tak anu ben kok udah lumpur. Rupanya berapa, Bos? Gak usah. Gak usah ya. Lah kok watangnya kembaran karo aku lho. Iya. Satu gol. Woi. Kamu muda. Kok kancane bareng? Lah iya aku sayang kentangnya. Masuk ya. Mana satu ora urung. Satu. Anu satu. Urung. Makene kaya kono. Kalau tuh. Iya. Kembali to. Sampai satu sama aku nganggo jurang apa ora? Panis ya. Wes. Prajurit. Ojo sesingitan sak bengket kang tikus. Ngerti yo. Piye? Aku sesingitan nang wit gedhe kae. Golek papan kelenam supaya bisa nengkes blulu pawan perangan, ya. Ojo ngas tembungmu paribasan ke bisa nyempalno si Brigen. Ayo, ning papan kene ditaker. Kowe opo aku sing bakal unggul tanding kowe? Yen pancen kaya ngono. Ayo, diwaspadano, he.
sing balung kandeling kulit kanthi keplanen tangan. Ayo, ning papan gene wis sekti Mahambara, kembarana. Kelakon kira sumingkir bakal tak gaglak tak untal malang nih gini. Wujud malah kembali, dadi maleh kaya ngono. Akulah ya iso. Aja boleh kene kasaten kaya ngono. Kene ora nek pancen kowe wani karo aku mati ya saiki ora mati. Aku ora bakal nolak tantangane musuh. Ayo yen kowe wong sekti mandraguna lakna dadam kelakon bengkah salam. Milih kok ngarep apa kok mburi. Ayo. Yaup! Sofika! Ayo budal ndelok ketoprak. Seneng banget bengiki main ning nggone desa ngiri suwen ngupol. Lah kene ngopo kok kowe iso seneng? Aku wong kene wis do jeling karo aku neh, aku ditekakno kene.
Sing ditekakno iki gak kowe, sing ditekakno rombongan ketoprak Trimanggala Budaya. Lah iya nek ana Trimanggala mesti ana aku karo kowe ngono lho. Ketoprak iki mbiyen wis tau spiral lho, Kang. Viral kok spiral. Lah iya viral. Saiki ngene ae, timbang ketoprake kadung viral tanggapane mulai rame maneh. Kowe jare ape rabi tak tanggapno ketoprak Trimanggala iki. Aku gelem Kang, aku gelem. Ndang ayo do budal ngendhek Bapak Sukono Ceplis omahe Turi Rejo Jepon. Ndang ayo budal selak ora uman Kang. Ayo.
Aja kaya bocah cilik ngajak layon. Wis abdiaring jagat dilani wong mojo wae. Iki yo musuh mulung golawe nabrak. Sing tanggon ngadepi aku. Ayo ambuyuro setul ning aku. Pantes kowe durung bajak laut kowe gopak ning pinggir kali. Nabrak. Ayo adep ana rong golawe. Munggah nabrak. Ayo ambuyuro lawi. Munggah. Ambuyuro papan. Munggah. Ambuyuro. Ambuyuro. Lawi. Lawi. Ini lawi. Lawi. Papan. Yo. Sampun kesupaningan. Monggo kula dherekaken kondur wonten ing tuban. Martoro Martoro kula titip kawujian putra kula. Kasupaningan. Kasupaningan. Sing siji wujud wadon kang siji wujud aku. Sing wadon tak paringi jimat asma Loro Kembang Suci.
wujud kakung ndak paringi jimat asmo Anurogo. Enggal walung menawi toh boten kasus bukti ing mandiripun Jane wadi iki ora bakal enggal ning pun bapa wis kemojo ing swasana wis aja kok betuni kowe ora kepas Saestu niki Bapak. Lur tunggal wedel to le. Aluro kula jroning petung penemuning pun bapa. Nggonmu nyecep nyelmu ning Gunung Bromo wis buntas ing Kaweruh. Aku mundhut sangka lilane aku. Tinggalke Gunung Bromo leledhangon Mojopahit. Mbok meno kabeh kuwi dalane kamulyan. kan Lengaten namung pangestu panjenengan kantos Pangestuning wong tuwa tansah bantu milih tindak sapecak kudu kok api hati to. saged maksud wis cetolan gadah apa sing tak pangarukan mula sentak jantan agak cepet karo kakang jempak Hati-hati yo kakak, jaga sampai rasa khawatir kakak. kakak Anurogo. apa bener ki sembacut tresno kan siap maksud Mangambal-ambal aku kondo karo kowe. Air batin aku tresno karo Mbak. kakak adegan kembang sudah pasrah ke kalau ning aku melih kabeh ojo nganti pisan-pisan kok larane atine gedene beset kulit lamun tok kelakon musuhmu dudu sapa iki lho Anurogo Anurogo. Oleh bocah bagus ora degan. pripun Kowe kalebu anak murid pagurono ning Gunung Bromo sing paling tuwa. nggih Saklunganing Anurogo aku mesake ge ana bebaya ning tengahing dedalan. Jampangi tindak ing Anurogo. Kula jampangi si Anurogo. Ya, Bapak guru. Cedhakipun Anurogo wonten ing Mojopahit. Pun kula anti-anti pun kula imping-imping. karepmu Niat. piye to le? Badhe kula jlomprongaken teng Mojopahit kersane dados batang. Ojo ge, ojo ge. Wis. Kowe bocah wadon sedulurmu ninggalake oleh
ndedonga marang panguwasaning Gusti. Ayo, yen maneges marang panguwasaning Gusti muga sedulurmu Anuraga enggal entuk kamulyaning urip. Yen to kersa penjerangan kula badhe manut. Ayo,